MC kudu profesional, nomor ora ning panggung. Mulai dulu mulai nyanyi tuh. Masuk Pak yo. Anak bapak nemu MC sing koplakan iki. Koplak. Lah nyata garat sama mampir Mas ya yang pasar wedhus. Bengkel. Iya. Bengkel. Delokne bengkel rupamu biasanya ngomah kebu terus serpret. Ora apa-apa aku. Ya aku yang dongane wong-wong montore dibral. Kadang-kadang. Mun siap. Aku tak ngene, yo monggo sesarkan kalian duwe laras. Iki nek mantu sama nangkep ya. Oh iya. Sing kok sawer enak mundur golek sik. Golek nenek. Golek duit. Angel lho golek duit sing model ngene iki. Ini tukang sawer sing duwe ning ora. Enak kok barane. Iya. Ini ngono sing nyawer. Nom-noman rawani nyawer. Ini cuma itu. Oke. MC-nya muncul reglek masa. Audio kembali. Ayo, los, bukan ngijoling sih los. Buat saya semokeh dulu. Narik nom-noman ya. Orang kena bojo, jadi saksi ya. Orang kena sebawah ya. Persen tambahannya yang dijual nih. Orang tak koreksi lu. Ayo. Sik, tenang. Jadi aku bisa ngurusi keuangan, Pak. Wah, wes. Aman. Setelah ada MC remuk, lihat duit diikuti. Goyang